Bismillahirrahmanirrahim. Al-a'malu suratun qa'imah wa arwahuha wujudu sirin ikhlasi fiha. Kula lan panjenengan ing dalem lakune kahuripan kuwi kudu ing dalem lakune apa perbuatan ibadah kuwi kudu ikhlas. Sing pertama kuwi kudu ikhlas, Bu. Panjenengan ditinggal suamine kudu ikhlas. Rekan-rekannya mendapat keberkahan, kesehatan, makin lancar usahanya, dikasih panjang umur, sukses, makin sukses selalu. Terima kasih.